سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد حضرة المحترمين para alim, para ulama, para asatid, para ina sepuh, wabil khusus dumateng sedaya jajaran takmir Masjid Ar-Ridha ingkang kula mulyakaken. Sedaya jamaah, para bapak, para ibu, para adik ingkang kula hormati. Langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng memanjatkan puji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, nikmat, maunah kang diparingaken dumateng kula lan panjenengan sedaya, terutami nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, sehingga pada injing menika kula lan panjenengan sedaya alhamdulillah saged hadir di tempat ingkang sangat mulya menika, inggih menika masjidipun Allah Subhanahu wa taala. Tujuan ingkang pertama kula lan panjenengan sedaya hadir teng masjid menika boten enten malih namung kita melaksanakan kewajiban salat subuh kalian berjamaah. Tujuan thalabul ilm, mugi-mugi sedaya amal ibadah kula lan panjenengan sedaya baik amal wajib, amal sunnah, mugi-mugi estu-estu diterami dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawat serta salam mudah-mudahan terhaturkan dumateng baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pundi kula lan panjenengan sedaya sebagai umat Gusti Kanjeng Nabi selalu berharap mugi-mugi awak kula lan panjenengan sedaya lan sedaya keluarga kula lan panjenengan sedaya estu-estu diaku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, para adik ingkang kula mulyakaken, dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalakum wala auladukum an dzikrillah ay salawatil khamsi wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, terus Gusti Allah, la tulhikum, ojo sampai kula lan panjenengan sedaya kagungan harta benda, kagungan putra niku saged nglalekaken dateng salat 5 waktu. Keranten napa para bapak, para jamaah? Keranten kula lan panjenengan sedaya gesang wonten alam dunya menika dituntut dening Allah Subhanahu wa taala wajib hukume nggih niku nyambut damel. Sedaya nabi nyambut damel. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nyambut gawe. Dagang, buruh. Ini menunjukkan bilih Kanjeng Nabi niku mendidik dumateng kula lan panjenengan sedaya menika cek boten dados tiyang ingkang males nyambut damel. Kiai-kiai para wali sedaya niki nyambut gawe. Nyambut gawe kabeh. Ono sing nyambut gawe tani, ono sing nyambut gawe dagang, ono sing nyambut gawe makelar. Lho wonten. Niki tujuannya napa? Tujuannya keranten kita semua ini kagungan kewajiban nggih menika ngingoni anak bojo kula lan panjenengan sedaya.
Lek boten nyambut damel, ya napa? Badhe haji tak nyambut gawe. Nggih lek dhuwit niku kertas niku disulap dadi dhuwit penak. Ya, disebul dadi dhuwit penak. Lah niki para wali-wali niku Gusti Allah sedaya nyambut gawe. Nggih. Yai Hamid niku para bapak, para jamaah nyambut gawe. Nyambut damel. Yai Hasani Sidogiri niku nyambut damel teng Sapit. Macul-macul nyang sawah. Hamid niku dagang. Sedaya nabi sampai nabi kita Muhammad sampai mbawa dagang Siti Khadijah radhiyallahu anha. Sampai Siti Khadijah niki seneng datang Gusti Kanjeng Nabi karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki terkenal sejazirah Arab niki terkenal kejujurane. Siti Khadijah seorang janda sugih kaya niki akhirnya kepingin seneng seumpama Kanjeng Nabi niku dados napa? Dados bojone. Dilamar kalian Kanjeng Nabi, semua harta benda Rasulullah sallallahu semua harta bendane Siti Khadijah telas damel perjuangan untuk kepentingan agama Islam. Mangkane teng mriku wa man arada dunya fa alaihi bil ilm wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilm wa man aradahuma fa alaihi bil ilm. Kita akan melakukan ibadah yang hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala butuh ilmu. Ilmune salat niku yok napa? Ilmune zakat niku yok napa? Ilmune transaksi niku yok napa? Mangkane sahabat Atha niki dawuh ngeten. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ngeten. Mariyadul jannah, awak meruh kebun swarga. Teng mriku ditafsiri kebun swarga niki majelis ilmu koyok ngeten. Majelis zikir, majelis salah niki kebun swarga. Ananging Imam Atha niki ngendika bilih majel riyadul jannah kebun swarga menika adalah di situ ada pembahasan masalah halal dan haram. Membahas masalah bagaimana wa kaifa tastari, terus pundi caranya jual beli. Wa kaifa tahujju, bagaimana caranya kita haji. Wa kaifa tasaddaqu, bagaimana caranya kita sedekah. Wa kaifa tuzakki, ya napa carane kita zakat. Wa kaifa tahujju, lah kados napa kita haji. Wa kaifa tutlaku, lan ya napa carane kita niki nolak dumateng tiang istri. Nih. Lah di situ ada kajian-kajian hukum. Mangkane teng mriku niku sampun lengkap ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Namine lek kita niki transaksi jual beli ono sing jenenge hukum bek tata carane jual beli. Ananging kadang-kadang awak kula lan panjenengan sedaya menika tidak memahami tos pundi carane jual beli, moh belajar kadang-kadang wis koyok-koyok ngerti tata carane jual beli. Wa kaifa tusolli, lan kados napa kita salat carane. Niki pun lengkap ma'asyiral muslimin. Sebab nek awak kula lan panjenengan sedaya boten ngerti tata carane salat, boten ngerti tata carane haji, boten ngerti tata carane zakat. Man amila bi ghairi ilmin a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Sapa-sapa kita niki beramal tapi ora ngerti tata carane amal niku wau, maka semua ibadah kula lan panjenengan sedaya menika akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Nun sewu, wonten tiyang haji, Pak. Keranten boten nate belajar masalah manasik haji. Boten nate ngrungokno pengajian ya apa carane haji.
Begitu mudun medugi Jeddah. Akhirnya dijak datang Mekah. Niki wis murad marit. Carane masang, carane gawe ihram pun mboten saged. Moro ihram digawe selimutan, digawe kudung. Lah ya napa? Dikandani, Pak, orang ngono carane masang ihram. Padha ae, tidak digawe kudung, Pak. Digawe kudung. Diguyu-guyu sak koncoan, dikandani keliru, Pak, keliru. Keliru ngono iku. Ngene carane. Lek koyo ngono iku keliru pisan. Dikelirok-kelirokno sing bener dikelirok-kelirokno. Akhirnya nyampe datang Mekah. Nyampe datang Mekah. Lho niki kaget. Kaget nek Mekah nih kaget. Opo Pak kok kaget? Lah iya, nek Mekah iki yo kok akeh lampu. Kabele ono nek endi? Lho, kabele ono nek endi? Berarti dipikir Ka'bah niku dipikir nopo? Dipikir aki gede. Loh, iku dudu aki, Pak. Apa? Ya iku jenenge Ka'bah. Keliru kabeh. Ya nopo? Tawaf akhirnya asale teko kiri, dadak teko kanan. Dikandani tak gelem, keliru modar-modar tak karu-karuan. Begitu wukuf, dak melok wukuf. Dikandani wukuf iku adalah puncak daripada haji. Keliru kabeh. Ya napa? Karena tidak belajar ilmunya masalah ilmune haji utawi jenenge manasikul haji. Sak menuko sak mangken niki ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hukum yo napa carane tolak dateng tiang istri niki jangan dibuat main-main. Tolak niku delok dhisik kondisine. Nun sewu, winginane niku Pak wonten perkumpulan teng Desa Wonorejo. Niki membahas ya apa sikirane teng wonten Kecamatan Poncokusumo niki boten kathah perceraian ketika lari niku kawin seoleh winginane kawin isu-isu wis dipegat. Lah niki sak mangken diseleksi ma'asyiral muslimin diseleksi. Bilih sing kathah perceraian, penolakan, pertolakan niku sing kathah Kecamatan Poncokusumo. Niki jadi nomor 1 Poncokusumo niki. Niku karena napa? Krono lari niki boten belajar tata carane perkawinan, tata carane tolak sak penake dhewe ngomong bendina nyang bojo iku apa kinayah, apa semon, apa niku ngomong tolak niku apa jatuh 1, apa jatuh 2, apa jatuh 3, pokoke bendina niku panganane lek nyang bojo niku tolak koyo-koyo biasa. Niki we biasa ngomong, "Oh, kok niku tak pegat bojo sampean niki." Kok niki lho. Dijaluki blonjo. Mas, blonjone. Blonjo ae. Blonjo. Lho terus ya apa kate tipangane apa bojone? Ya. Kate tipangane apa? Lah sebelum blonjo ae sampean niki. Kok tak pegat kon? Lho. Malah ngomong sak penake. Tak pegat kon, wis mulai tutuk bojoku. Wis mudar wis bojone. Mudar. Kon tutuk bojoku kan. Mulai. Ya apa, Pak? Niki Kecamatan Poncokusumo. Padahal gudange pondok pesantren, Pak Bu. Gudange pondok pesantren perceraian terbesar se-Kabupaten Malang terbanyak di Kecamatan Poncokusumo. Lah ya napa carane dadi bojo ya kudu nyambut gawe. Wani rabi kudu nyambut gawe. Belanjane bojo niku sedina mbok pira? Lho beras saiki larang, tempe larang, tahu larang. Ya kudu wani. Terasi larang, kerupuk larang. Lho, wani rabi ya wani tanggung jawab. Nah, kudu. Lah niki yang tidak bisa dipahami kalian generasi kula lan panjenengan sedaya dipikir rabi niku yes ngono-ngono tok iku. Lah ngono-ngono tok iku. Mari ndak tanggung jawab. Loh niki Pak monggo
Saking mana sumbernya ini? Yo saking duit niku wau. Saking duit. Nggih, nek mboten nyambut gawe, monggo. Karena kebutuhan kehidupan tiang gesang niki kathah, Pak Bu. Kathah. Nggih napa mboten? Kathah kebutuhane. Lek dihitung nek omah niku kebuatane ya Allah ndak cukup. Nggih. Tapi lek kita usaha, insya Allah semua beban kehidupan dalam rumah tangga akan tercukupi. Makanya ayo waman aradat dunya fa alaihi bil ilm. Belajar anake di ngajekno, dilebokno TPQ, mari mlebu nyang TPQ, mari diwisuda dikongkon ngaji kitab. Kitab gundul monggo. Napa kitab gundul? Kitab sing wis ana maknane. Dipelajari nek kono TPQ, belajar nahwu, belajar sorob, ngerti, diterangno mek ustate. Iki carane salat, iki carane poso, iki carane. Lho kadang-kadang mboten. Kadang-kadang mboten. Aduh le, lha opo sampean ngaji diniyah? Orang diniyah iku ora iso dadi DRS. Ora opo sampean iku S1. S1 wis sampean wis diniyah wis tak usah. Sing penting wis mari diwisuda. Lah niki akhirnya pendidikan generasi ke depannya masa depan kula lan panjenengan sedaya. Niki mangkan boten sami. Nggih, boten sami. Nggih, kun fi zamanik wala takun ahlaz zamanik. Uripo sira di zaman itu tapi jangan sampai ikut tingkah pola zaman niku wau. Ya niki, alimu auladakum, ajarono anakmu. Fa innahum mahlukuna li zamani ghaira zamanikum. Karena generasi itu nanti yang akan dihadapi zamannya tidak sama dengan zaman kula lan panjenengan sedaya. Nggih mboten? Nek zaman kula sak mangkin Pak Bu nun sewu niki. Meskipun mangan kulupan mek tempe mek mboten napa-napa. Tapi nanti ketika zaman yang kita hadapi masa depan generasi niku mboten sami, Pak. Terus sak mangkin niku lho nun sewu niki. Gara-gara jajan niku ndak payu nih pasar. Kelambi ndak payu, sembarang ndak payu. Niku lho, sampai sapi niku lho di online no. Lho ya apa sampean? Lho yang temenan. Terus apa sukses niku lho? Sapi di online no, Pak. Ya napa maksudnya? Daginge niku di online no, daging niku lek mlebu nyang pasar wates niku atose kaya dene aspal. Lho, daging niku dipentung ndak kena, diiris ndak kena. Daging dugi luar negeri nih. Di online akan Pak. Dus dipetek nyampe yang belum. Oke. Sampai sampean. Lah niki kalau generasi kula lan panjenengan sedaya tidak diajari masalah ilmu, nggih, tidak diajari masalah ilmu syariat, ketinggalan. Lho nggih. Akeh sampean ngeten niki lho. Napa nek ngarep kula niki syuting niki? Zaman ke depan nanti di masjid niki akan semacam pengajian pakai layar. Wis kaya awak kula niki wis ndak mampu, Pak. Metek laptop boten saged, metek HP boten saged. Akhirnya ngaji ya wis pakai ngene tulisan-tulisan niki. Jare yai ampuh ketinggalan, Pak sampean niki. Lho dilokno ketinggalan. Lho pancene ndak belajar. Ya wis ngene. Lho nanti Pak, insyaallah di Masjid Belung niki, Pak, akan dikasih layar. Lho niki seluruh dunia niku semerap. Lho tidak sembarangan ngaji, tidak sembarangan. Ngomong ditelok wong sak alam dunya. Kayak ngeten iki, ditelok wong sak alam dunya. Sampean ngeten di syuting niki delok sak alam dunya. Besok mboten gambar ketok di syuting mlebu sak alam dunya. Nah, niki namine alimu auladakum fa innahum mahlukuna li zamani ghaira zamanikum. Ajarono, cek ngerti kabeh. Tujuannya untuk menghadapi masa depan yang mana masanya itu sudah tidak sama dengan masa kula lan panjenengan sedaya. Dan iki dipelajari masalah ilmu agama. Niku carane sak mangkin. Pendidikane kudu sing kuat, anak kudu sing kuat. Masalah urusan agama. Dedek yang mampu, yang kuat. Silahkan lek wis kuat anak niku ngaji teng TPQ wis hebat, diwisuda wis mantun, diniyai wis mampu, silahkan anak itu disuruh kuliah monggo, mondok monggo,
insya Allah sampun kuat tahan banting. Cara anu tahan banting. Ngene hebat, ngene mampu, ngene mampu. Waduh ya Allahu Rabbi, lek boten ngoten faman arada dunya fa alaihi bil ilm wa man arada al akhirah nyambut gawe Pak. Ngoten. Nyambut damel. Ojo. Waduh iku guru diniyah. Iku guru pondok pesantren. Iku ndak nyambut gawe. Terus bayaran itu kondi. Wah, iku iso nekakno duit tekondi. Hah? Ya kudu nyambut damel. Loh, iso niku. Dua iku lho keturunane kiai. Terus masih turunane kiai, langsung duit teko dhewe. Loh, duit teko dhewe tekondi. Tetep harus syariat dipakai. Nggih niku wau carane syariat. Ya napa? Sing duwe sawah yo nyang sawah, sing yang pasar yo nyang pasar, sing bagian manol yo manol, sing bagian nukang yo nyang nukang. Lah niku syariate muncul akhire oleh duit sing tukang ongkose sak mangke niku 110, sing buruh bagian nyetrika niku ongkose 50, sing nyang pasar lek madai gula mek minyak niku ongkose sekawan dosa. Nggih mboten? Lah niku baru kok duit. Lek moro nek pengimaman tok Pak, maca kitab tok Pak. Lho, mboten saged. Ya. Sing bakat monggo anu sing badhe toko dibuka tokone. Ono sing dodol keramik, ono sing dodol jajan, ono sing dodol HP, ono sing dodol jamu. Nah, jamu ditulisi jamu beras kencur. Lah niki namine syariat. Syariat muncul. Mantun ngoten tawakal. Napa tawakal? Setelah berdoa, pasrah diri, pasrah yang Gusti Allah. Ya Allah, mugi-mugi dagangan kula, muga-muga tanduran kula, muga-muga sapi kula, muga-muga tukuh kula niki dibaringi lancar lan sarana barokah. Kalian donga, Allahumma Rabbana atina fid dunya bagus wal akhirah bagus. Lho, kan ngoten artine ta. Lho, wa man anapa fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatau wa qina ada benar. Lho niku didonga niku donga sing hebat, donga sing ampuh. Sampean niku wis ndak usah donga sing model-model. Nggih, donga niku mawon pun cukup niku sepat mencakupi urusan napa akhirat, mencakup urusan dunia. Amin Allahumma amin. Setelah nyambut damel kerja mulai isuk, mulai jam 12 istirahat. Nggih, istirahat. Mantun istirahat, salat zuhur. Salat zuhur. Kepingin buka toko mana bukaan. Nah, tapi niku wau, jangan sampai la tulhikum amwalakum. Jangan sampai harta benda ini mengganggu terhadap aktivitas urusan akhirat. Wala auladukum, dan jangan sampai anak generasi putu kulon panjenengan sedaya menika nanti akan menyiksa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? Waduh, ngurusi anak mulai isuk sampai sore ndak mari-mari. Ya, ngurusi duit mulai isuk sampai sore ndak mari-mari. Salat ndak pernah, zakat ndak pernah, sedekah ndak pernah, a'udzubillah min dzalik. Lah niki Pak Bu, monggo silakan sing sugih. Ojo melarat-melarat wong Islam niki. Nggih, ojo sugih apa ojo melarat-melarat. Sing semangat nyambut damel karena itu ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing akeh dunyane karena di situ ada tuntutan yang nama zakat. Sing akeh sing sugih duwike karena di situ ada kewajiban haji. Sebab walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Lah saiki lek ono man istata'a tidak mampu untuk melaksanakan ibadah haji, kate haji itu kondi. Karena syarat daripada haji kudu istata'ah, kudu syaratnya kudu mampu. Dari kemampuan menika kudu sing jenenge nyambut gawe.
ngingu sapi gede didol digawe haji. Nandur kubis hasil dicelengi digawe haji. Terus ngoten. Itulah karena ada kewajiban yang nama haji teng Baitullah. Hasinu amwalakum bis zakat. Nah, kemudian nyambut gawe wis ibadah mantun ngoten ditokno zakatnya. Zakat niki pun. Napa tujuannya di situ zakat? Tujuannya untuk membersihkan pribadi kula lan panjenengan sedaya, untuk membersihkan ekonomi kula lan panjenengan sedaya. Ini ku inti daripada zakat. Karena napa? Karena harta zakat niku sanes hakikate sanes harta kula lan panjenengan sedaya. Karena itu ada yang berhak untuk menerima zakat. Bersihno. Makanya istri Rasulullah SAW, Aisyah, menikah antarane harta zakat dengan harta pribadi niku boten dicampur. Karena apa? Karena harta zakat terus Aisyah niku lek dicampur niku malah golek perkara. Iso ngrusak dateng dagangan, iso ngrusak dateng pribadi, didewekno. Karena harta zakat wis duduk nekku dhewe, nek iku disisahno harta dhewe ya harta dhewe. Lah niki para bapak, para jamaah, ma halaka malun fi barrin wala bahrin illa biman izzakah. Harta benda niku lek boten didalakan, niku saged dateng ngrusak dateng ekonomi kula lan panjenengan sedaya. Ngerusak dateng dagangan kula lan panjenengan sedaya. Ngerusak dateng keluarga kula lan panjenengan sedaya. Niki harta benda. Nggih sak mampune Pak, sesuai dengan ukuran, sesuai dengan nisab, sesuai dengan jumlah, sesuai kalau sudah nyampe satu hal baru ditokno zakate. Ya lek 1 juta ya 20.000. Lek 2 juta ya 50 entek. Sik kathah karene. Melo saking menika monggo ma'asyiral muslimin rahimakumullah aturan Allah Subhanahu wa taala, wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Lek awak kula lan panjenengan sedaya kok sampai ngelalekno salat 5 waktu ibadah, bener kita niki semangat dalam kerja, semangat dalam nyambut gawe, tapi kok iso ngelalekno ibadah, anak yo pinter-pinter, anak yo ganteng-ganteng, hebat-hebat, tapi anak menika iso ngelalekno ibadah dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki a'udzubillah min dzalik. Qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna fa'adifim di'fam minan nar. Besok generasi kula lan panjenengan sedaya niki akan nuntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala, nuntut ning ngersane Allah. Ya Allah, bapak mlebu swarga, ibu mlebu swarga, kok aku tok mlebu neraka. Lho, niki lak kuwatir Pak Bu, ya saiki sik penak. Esok anak gagah-gagah pinter-pinter ganteng-ganteng sugih-sugih. Tapi lek di hadapan Allah anak niki nuntut, a'udzubillah. Nggih, bapake diceluk nyang malaikat, ibuke diceluk nyang malaikat. Sampean iki ya opo? Anake mlebu neraka, sampean kok tenguk-tenguk nek swarga. Ayo sebabe opo anak mlebu neraka? Jarene anak dijawab, mergo aku biyen ana alam donya ndak salat dijarno, ndak poso dijarno, ndak ngene dijarno. Nah niki mangkane monggo tarbiyah niki penting. Pendidikan niki penting biar kita besok di hadapan Allah tidak ada tuntutan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika setiap hari kita berdoa kepada Allah. Setiap hari Rabbi habli minas salihin. Allahumma barik li fi auladi wahfadhum wa la tadurruhum wafiqhum li ta'atika warzuqni birrahum. Mantun ngoten kita serahkan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lek pun mantun donga Rabbi habli minas salihin. Allahumma barik li fi auladi wan mantun donga ngoten dhateng Gusti Allah. Lah napa artine Allahumma barik li? Duh Gusti, tolong Gusti, anak kula sedaya keluarga kula, anak putu kula jenengan paringi sing barokah. Nah, bariki fi auladi wahfadhum lan tolong Gusti jenengan joko dumateng masalah-masalah sing saged ngrusak dhateng imane generasi kula lan Gusti. Jaluk ngoten teng Gusti Allah. Niku bahasa Arabe, bahasa Jawa, bahasa Jawane. Lek boten saged.
Mungkin nikulah para bapak, para jamaah, ilmu ingkang saged kula sampaikan dumateng panjenengan sedaya, kurang lebihnya mohon maaf dan monggo kita sareng-sareng nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala di bulan yang sangat mulia. Donga napa mawon diterima. Donga napa mawon pasti dijabah. Sedaya amaliyah di bulan suci Ramadan. Monggo para bapak, para ibu, ojo sampai leren-leren donga nyambut gawe nyambut gawe, tapi berdoa niku minangka pedang bagi kula lan panjenengan sedaya. Tentu nilai pedang landhep pasti tembus datang anak putu kula lan panjenengan sedaya. Mesti meskipun sak mangkin kita ndonga datang Gusti Allah, anak iki kok sik ngene ya. Anak putuku kok sik ngene ya. Sampai nangis-nangis. Kita tetap husnudzon datang Gusti Allah. Mungkin sak mangkin anak sing niki, mungkin anak sing niki sing dereng nurut, tapi mungkin besok putu-putune sing nomor pinten akan nurut dan taat dumateng Gusti Allah lebih-lebih kepada kedua orang tua. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, ingkang saged kula sampaikan, ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.